Lho iki lho, godhonge kok ngene iki. Iki godhong sing gedhe tak jatah ki bahane kok ngene iki. Lho, iki bahane kok ngene iki. Terus iki depok-depok ngene iki. Lho, debok godhong sak warnane godhong. Sak warnane godhong tak dadekke saji ngene iki. Iki wis tak cacah gede-gede iki. Tak cacah gede-gede. Lah iwake iki hasil mancing mau. Iki hasil mancing mau. Yo enek sing gedhe lho, enek sing gedhe barang. Lho nila sak mene-mene iki lho, iki hasil mancing mau tak lebokke. Lho. Lho sak mene-mene iki lho, Bos. Sak mene-mene. Tapi yo lumayan kena dinggo vitamine pitik. Nek ora nek wak sak mono-mono yo serinding-serinding yo gelem. Iwak ora kudu iwak nila, iwak serinding yo gelem arep. Sing penting iki engko tak godhog. Nek wis kok ngene iki tak godhog iki. Jadi lho depok tok isine. Lho depok tok ngene iki. Wis iki engko wis wareg asek teko sesuk iki wis wareg iki sakmene iki. Cepet banget gede pitike.